Yauma yakumuru wal malaikatu shoffa la yatakallamuna illa man adzina lahur rahmanu wa qala shawaba dzalika yaumul haq famasya attakhadha ila rabbihi ma'aba. Ning gone keterangane Gusti Allah ngandak nggih iki mu malaikat berbaris bersop-sop. Ngono kuwi ora ana wani sing nyuwara. Krana rahasia. Nek kono pikanthek. Iki mu sing wani nyuwara menungso sing dikersake sangka saking kersane sing kuwasa. Awal wa akhiruhu kaya iki mu Allah ngersake Rasulullah. Nah, sing dadi pertanyaan ya. Kenapa kok malaikat ora wani nyuwara? Krana malaikat iki mu nggur nglayani. Dekai udan, dekai rezeki, kon mateni kon jenengan. Itu tugasnya malaikat. Nah, krana iki mau menungso diawali trah turun Adam. Lho. Gen ora salah, Pak. Paham. Jadi aku nyuwara. Nah, yo teliti Quran. Nah, aku ora ndiki kersa sangka sanggeng kersane Allah. Iki mau kon ngabarke bakal ana kejadian ngene. Karena Quran iki mau Gusti Allah ngabarke sing wis kejadian karo sing durung kejadian. Sing kejadian apa? Ya sing ditulis karo Allah. Nabi-nabi sing nurut, wong-wong sing ingkar, Firaun, nah ngono kuwi lah. Milih ndi? Sampe milih.